padang bulan padang kaya rino remulane sing awe-awe padang bulan padang kaya rino remulane sing awe-awe kepalane nang ndi iki pras lek pras kepala sukune ndi kepala suku nih tinggi Oh, nek biasane iki nek kepala ki yo ngarep, nek iki yo mburi yo masa yo. Ngejape telu, bengi iki telu. triple berarti Piye rek meturan, Des? Andes ki mlebu keploki wae tekan. Wis teko keri dhewe. Le metu yo keri dhewe wis ngrepoti yo yo, Des. Apa lagune, Des? Ora sida ora oleh bojo loro wong sing bojo nome bojo tuwane ora olehke kok. Beh, Andes ki malah katake rung dienggo piye mempawi rono rene. Yo, Wis kok mau le teko to. urung dadi jari merung nyileh jilbab rasa iketan. Awak gak. Yo, Iki ngene lho Mas Rut. Alam. Sinambi nunggu Andes katokan. Menika badhe wonten sambutan saking keluarga agung ingkang Hapuku Karso, Bapak Mat Rusuli. Kanca-kanca mondolan lingguh-lingguh sik nggih. Katur panjenenganipun ingkang minangka sulih salira saking keluarga agung Bapak Mat Rusuli, semoga kasuwun pinarak wonten ing sasana pametar sabda. Monggo untuk yang bertugas sebagai sambutan dari atas nama Sohibul Hajah, monggo untuk langsung bisa naik di atas panggung untuk memberikan sambutan atas nama dari keluarga besar Bapak Mat Rusuli dan Ibu Nurul dan juga segenap keluarga besar panitia. Monggo. apa Loh.
Iki sing dipanggil sambutan malah sing arep nyambut iki lho komet iki. Mboten kula mati sampit mangke. Monggo ingkang minangka pambagya raharja saking keluarga agung ingkang hampugati Bapak Mat Rusuli Saribit Garwo dalasan kadang panitia sumangga dipun aturi pinarak wonten ing sasana panglipur saperlu andherekaken pangandikan minangka sambutan panitia. Nggih, salon-alon iki karo kanca-kanca mondolan. Iki karo didumi snack apa ngono daripada nganggur ngene Mas Rut. Didumi snack karo anu. Ah, cocok. Wedang. Iya ki ngomong iru le ngeleh aku ngono jare iru. Pak Sukis di nganu baksone lek pras ki. Wah, baksone lepras. Ayo. Baksone mung loro men pras iki. Kowe gede siji. Wingi tak tileki ya. Kayaknya dipentok-pentokin yang tembok kono kae. Ya sinabi anggerantu rawuhipun minangka pambagya Yuwono Basuki saking keluarga agung ingkang hampungkarsa. Tentunya malam hari ini Citra Riba Indonesia hadir memenuhi timbalan dari keluarga besar Sohibul Hajah. Beliau ingkang minulya Bapak Mat Rusuli Saribit Garwo Ibu Nurul. Nggih. Wah menika sampun rawuh. Monggo Bapak. Nggih. Kalian Bapak sinten menika? Moh Nasar. Oke. Ngantos supe kalian asma piyambak keranten Nasar nggih Pakde. Bapak Moh Nasar monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Purwakan atur, semoga kita tansah sareng-sareng langkung rumiyin kagem Citra Rimba Indonesia ingkang sampun kondang Uswantara ingkang kula hormati. Hadirin hadirat rahimakumullah ingkang rawuh saking pundi kemawon sedaya kakung putri ingkang tansah kita hormati. Sugeng dalu sami sehat nggih. Sami sehat sedaya. Niate seneng nggih. Bengiran wong susah. Seneng kabeh nggih. Nggih. Puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringaken kesehatan, kerahmatan, kanikmatan sehingga dalu punika kita sedaya waget pepanggihan wonten ing hiburan malam dalam rangka mengabiagya atas kadhauping anak panjenengan kaus kalian Mas Dwi kalian Mbak Fitria kanthi sehat buat matalakas tahun punapa pramus monggo imat ingkang tampi sareng-sareng kita syukuri mengucapkan kalimat tahmid bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamuhu mugitasah kunjuk wonten nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi-mugi panjenengan sedaya kawula Mas sedaya saking grup Citra Rimba Indonesia kagem Kanjeng Nabi ngasih sapangat saha pitulunganipun wonten donya menika benjang lampun ing yaumil kiamah utaminipun kagem Mas Dwi kaliyan Mbak Fitria nggih slamet donyane slamet akhirate. Kula ing mriki minangkani keluarga Pak Mat Rusuli sekalian Ibu Nurul sak keluarga memakili sekalian Mabes Desa Margoyoso. Sekalian mengucapkan selamat datang kepada Bapak Ibu samujayanipun ingkang sampun kersa rawuh mugi silaturahim nggih. Saya paling panjang umur sehat kangge ibadah tamrem taala. Panjang umur sing barokah manfaat kangge ibadah karo Gusti Allah. Selamat donyane, selamat akhirate. Mbak Nurul, Mas kalian Pak Rusuli
mbok bilih kepanggihan panjenengan sedaya saking klub Citra Rimba Indonesia. Mboten waget manggi setunggal bakal setunggalipun. Lumantar kula saking seginipun kemawon kakiranipun nyuwun pamunten ingkang saagengipun. Kula nyuwun dumateng para bapak, para ibu, aman nggih dalem menika nggih? Dijamin aman. Ana mabes Desa Margasa iso menjamin keselamatan panjenengan sedaya nggih. Aja ngasih berbuat gelut nggih, pokoke nggih. Nek gelut tak tarik karo mabes Desa Margasa. Siap? Siap. Selamat pokoknya ojo ngasih ada yang pertukaran satupun. Nek gelut tak tarik karo mabes Desa Margasa. Siap mabes? Siap. Nggih. Selamat datang. Tekak jam 4 mangke niki Citra Rimba insyaallah. Nggih, nggih. Saking kula minangka mewakili atas kekiranipun Pak Mat Rusuli, Mbak Nurul, Mbak Fitri kalian Mas Dwi nyuwun pamunten sedayanipun terutama Gagem Citra Rimba Indonesia. Nggih. Selamat berjuang, selamat pentas sampai jam pagi nanti. Penonton tutup sampai pagi. Nggih. Saking kula mewakili Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur agung ing panuwun pangandikan minangka sulih salira saking Sohibul Hajah panjenenganipun Bapak Mat Rusuli Sarbit Karwo Ibu Nurul, lumantar panjenenganipun ingkang tuhu kinurmatan Bapak Mat Nasar. Tentunya intinya dari Sohibul Hajah dan Mabes Margoyoso Bersatu menghimbau malam hari ini hiburan tetap aman dan nyaman, dan tadi sudah disampaikan hiburan sampai jam 4, tapi Pak Mat Nasar mawon ingkang teng mriki kanca-kanca badhe mantuk. Langsung kali ini 2 makhluk astral sudah hadir bersama Andes Ganong dan Komet Ganong Citra Rimba. Andes, kowe nek jam 4 tetep gelem mau ngancani nganten kowe kok. Udo Iya ta? garuwi tok malah kok. Pesempan. Oh, jan tergantung amal dan perbuatan. Oh iya. Tak juga belarak mau piye? Dobong. Urung empan kuwi iki. Wis sempan. Oh, urung. Lah kuwi wis Aku sama urung. anane to. Ayo. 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 Kenapa tuh dijago nggih? No. Allahumma. Ya, Allahumma. awas deh, penting aman sih. Oke, salam semet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Era sing Cara senyawiri pisan aku. Baleni men. Baleni bengoke sing sero. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupane wis ganteng rada. Lah napa kok dapurang pring ngene kok? Lah ya piye? Nggih, muga-muga sing nyawuri mlebu surga. Allahumma. Lah ya Iyalah. kowe salam lah. Ora ana sing nyawuri los. Sementing dhewe wis kei salam. Lah iya. Lah iya Jawab kowe. kono ora kono. Bener. Heeh. Iki sing marai. Kae sing marai. Marai Pusat kono toh. pusat toh sing marai. Ayo Pras. Napa Saiki amben? wae tak gawe rupane lepa-lepo. Lah napa? Menape? Iki mah kok kucing nganggur ya. Lah iki kok warok kok ana tembonge barang lho. Awak dhewe wae ning dibur guys kasake. Ayo. Sangar. Saiki paling sangare sesepuh iki. Rupane jan kok kucing nganggur ae. Lah iya. Aja. Piye? Aku le blangkoni Lah piye? setahun ae. Ora apa-apa. Saiki aku wingi no kancane. Heeh. Aku wingi lak main mengguk-mengguk. Saiki ono balane. Nular. ngece kok. Nular. Biar diece ngece to gantian. Kandan yo nular. Kandan yo, ayo. Nular yo. Saiki rada cek. Rada sik. Langsung ayo. Yo. Ayo. Engko. Oh, bukan pengantin kawin. Salim sik. Iki to. Kawit. Monggo. Ora. Selamat ya, aku kok monggo. Monggo. Selamat. Sinten, Mbak? Mbak Bang- Fitri. Hah? Mbak Fitri. Kalih. Kalih Mas nganten. Iya. Ora Mas kenal. sinten? Mas Dwi. Oh, Mas Dwi karo Mbak Fitri. Muga-muga sakinah mawaddah Ya warahmah, nggih. Engkang diparingi ndok. Heeh, bahagia tentrem Lah ringkas iya. keluarga. Kowe siji sak lawase. Lawase. Nanti malam bal-balang. Indonesia karo Arab. Kuwi. Ayo nek sampean penalti mawon. Ndak saya. Nek bal-balang playung-playung nek penalti kan nduk.
Lah iya. Langsung liak. Lah njok sing wedok muni Bre. Keri. Nah, aku. Ayo. Diro cacek wo. Yo. Oke. Tangi. Yo buat gawe. Buat gawe. Mana? Wedan. Rika milu sapa? Rika wis tuwa kok petok to. Ayo. Wis siap dong. Saya. Wis. Ngetekno jane. No. Bingung itu no. Tekno kafe. Wis to. Ayo pro kanca mawaruwono rukuning Islam yo iku lima syahadat loro rukun siji bisa siro lawan ngaji Kabeh pindhone lakoni salat kabeh telune bayar zakat limbar poso ana ing bulan Ramadan ben limo kasih kabeh limo kasih lawan puasa. Ayo prakanca ngawaruwana rukune Islam yo iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan apik pitone lakoni salat kabeh telune bayar zakat ing poso ana ing wulan Ramadan kabeh limo kasih amun puasa. Ye, Des. Wong serem ngono ya macan kok. Masa kucing. Ki lho kucing orane lho. Sing jamani rese. Jadi ngano, kucing kembang asem. Iya. Kayak sing jamani rese. Oh, muga. Sok nyolong iwak. Neng eseng piye? Iya. Tuwil. Meneh beda karo menungso. Oh, iso. Nek kucing lebare diumbus-umbus. Heeh. Nek menungso ya ora gelem no. Blenyok. Ayo, saiki diredat sing ora dat terus. Nyanyi kowe. Nyanyi ora ae. Sopo? Lek Rudi. Oh, Rudi. Aku meneh nopo? Boleh kok kamu bule. Jebule. Kowe ngentut tok. Ngentut. Silite mosok ngesos. Iya. Ayo, saiki ayo laku sik. Kemarin do suwi jam 4 e wo. Hah? Piye? Udah rupane pas malah koyo tupane kolek taino. Lah kowe iki raine telon langsung tembel. Garis-garis kucing ngopo? Mosok kumis tekan cangkem. Enek sing jenget bareng iki. Lah iya. Sing apike paling apik iki kok. Endi? Iki paling gagah dhewe. Sopo? Iya, aduh rupane jan kok buta itu. Ayo lekong. Ayo. Apik ning sangar. Ayo nyanyi Yo, sik. Nyanyi sik. Ungker. Oke. Apa kuwi? Ngono wae. Apa lagune, Des? Kuwi. Kuwi nggon sapa? Kuwi ge apa kuwi?
Wes Jajal ki anu untu, garing ra? ki urung urip. Apa meneh? Met, jajal untune rai tak semproti, Met. Emang wis urip kowe iki pase? Men masuk angin bener. Ayo. Semilir ya. Ah iya. Ayo. Wis tetep ketika prasetyo janji kang suci kelangan terus hati. Kepiye? Kumisnya kurang Des. Ayo sempil ki tanggane ya. Des, Des. Lah. Wong tua debek-debek yo. Arak sempol ra? Nah iki tuku nek iki. Iki apa Des? Terusane. Wajib ngailan nang wandon luru ilmu. Wajib ngailan nang wandon luru ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Jan atlete metu gaya atlete metu. Atlet ini. Nek ngono kuwi poli, Jal nek takro. Ndek mapan. Biasa ngajare gal. Ora. Pras, iki kurang dowo. Cangkem tok mentok. Wis tepung karo godhek ngono kok. Cek kene, cangkeme meneng. Dandane Ngendi ana kumis kok tekan kuping.
Sip, apa lagi? Ya, Wes jos. sip lagi. Sing galak, sing Sip. galak, sing galak. Oh, ini gue kurang bangun, Mas. Jadi Sing ganas. Mana matamu? Des, aku leh BA. BA. Mau nih. Sempor. Masalah Bu Andes dari terus untuk endorse seragam sekombah kau. Wah. Pian, Piyantune pundi? Piyantune. Bojone Pak Teguh. Pak Teguh. Heeh, Pak Teguh Calon. Urung pisan. Ora rumangsa we. Urung. Iya. Ya wis. Adi, tak suwone kok. Napa nih? Pak Go. Bagus. Bagol glitter saiki jadi kucing. Iki nek direng kabeh matane kaya pocong kok. Tomah kaya tuyul. Nah, ndi, Pak? Oh. Ayo. Oh, halo, Bapak. Halo, miss you. Oh, Pak Go. Pak Go kae lho. Gitu. Pak Go wajah ngono ae. Oh, biasanya nganu nyawer. Iya. Pupusing nelongso li nyanyi. Sama bengi bar bayar Pak Go. Ini 100. Apa? Lah kepiye? Wes oke jase ki pancen butek. Dadi rasa milukan. Ai ketang Pak bakul sate ngono. Wes to. Kaya ibu-ibu mangkat patayatan ngono. Kok ndok krodong glendok mencret. Ayo, Bes. Aku wis ora keri kancane. Walaupun kudunge mencret ki sedher. Ayo, Bes. Jeng. Kok iki kok ndangone piro jeng. Diana ya. Yo. Lah rodat teh. Mah kobol ndase ke piro ki? Nah, terus. Kepiye ditunggu apa ditinggal? Tiga loe, engko ben numpak angkot. Yo. Ya ewan dia runce kembang wangi itu buka kumilang ojo siro kabeko miturut dawuh pangeran. Kepiye toh? Lah jare kon rodasi. Oh lagu sih. Andes kok digugul lho cangkeme Wis. di panjenengan kok. Barin Dalam- lagoke. Ya. Kepiye? Andes. Iki apa? Lagu ya? Oke. Donya pancen ora mung sagodhong jati ya mung siji wong bagus
Oke. Untuk segenap penonton bisa damai enggak Bolo? Oke. Mabes mana? Margoyoso bersatu luar biasa ya. Tentunya malam hari ini kita hormati, kita hargai dari Sohibul Hajah beliau Bapak Mat Rusuli Saribet Garbo dan juga teman-teman Margoyoso bersatu. Malam hari ini tentunya masih beberapa persembahan kembali bersama Citra Riba Indonesia. Tentunya sekali lagi mohon kerjasamanya dari audiens semuanya, teman-teman semuanya, panjenengan penikmat pecinta Dayak, silahkan panjenengan goyang, silahkan panjenengan joget, yang pastinya dalam suasana Kalisari Margoyoso sing adem ayem. Mungkin kalau terjadi gesekan, terjadi senggolan itu hal yang sangat luar biasa. Gimana biarin terus benih. Oke. Ini punya ibu siapa ya? Ibu Menik Suparni dari Permitan Bondowoso. Tolong untuk teman-teman yang tahu keberadaan tas Ibu Menik dari Permitan Bondowoso, tadi kedorong dari teman-teman yang Regudugan ya, mohon coba dicek nih Mas, mohon kerjasamanya. Sudah ditemukan Bu? Tas berisi dompet dan STNK. Oh itu bukan Bu? Oke, terima kasih semua yang hadir, ini betul-betul sedulur yang baik hati. Monggo sini Bu, sini. Terima kasih Mbak, berkah barokah. Coba dicek Bu, coba dicek dulu isinya. Wah, ini tadi kedorong ya. Dipun cek, sambut. Terima kasih untuk yang menemukan, terima kasih, berkah barokah dibalas karo Gusti Allah ya. Gimana? Lanjut apa lanjut? Oke, bersama Citra Rimba Indonesia HP Audio. Des, Anadi. Gua gimana? Kenapa? Riko napa? Semenep ya. Gayamu. Gaya tuh nih. Ayo. Iso dame ora lur. Nek iso ya sing anteng. Ayo padha kejuketan. Sing ayem padha ayeme. Ayo kabeh do bala wong. Ayo. Saiki dirodat sik. Mah. Oleh apa ta iki? Ya, jo dirodat sik. Ya ehon diarum sirung cekota wamisi biar berkukila ojo siro mengaheko turut sahuwe pengira ya ehon siro cekota wamisi bukan kumilan ojo siro mengaheko turut sahuwe pengira. Yo langsung rodat neh. Dirodat neh. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja
surga. Wis ruwet tok safai jenengan. Bagi arep pamer kalung aku ngerti. Oh ta, Des. Ngopo to do copot-copot iki? Oh, oke. Ini mohon perhatian untuk Ibu Menik dari Mertoyudan, mohon untuk naik di atas panggung. Oke, sekali lagi ini permintaan dari teman-teman Mabes Margoyoso Bersatu, Ibu Menik dari Mertoyudan, mohon untuk naik di atas panggung ya. Monggo. Ini yang kehilangan tas tadi atau bukan ini? Tadi Ibu Menik dari Permitan Bondowoso. Oh, itu dia, Ibu Menik. Terus budi kersane menika, Bu. Niki nggih. Terus budi kersane menika. Nggih. Terus budi menika. Nggih, tadi kedorong tasnya pedot lalu jatuh dan sudah ditemukan, tapi dalamnya masih utuh atau enggak, coba tolong dikonfirmasi sama teman-teman panitia ya. Intinya malam hari ini panjenengan yang suka joget, yang suka goyang, nikmatin dari persembahan Citra Riba Indonesia, silahkan sepuasnya, namun tetap jaga keamanan dan ketertiban. Badan Anda boleh panas, namun hati dan pikiran tetap dingin. Oke. Yo, iki wis wayahe warokan burung iki. Iki apa iki? Oh, yo, dadi buka kabeh klambine. Oh, waroke. Yo, Iki WCR. Warok Citra Riba. Yo. Kanu WCB, Wahyu Cidro budaya jare. Andes Cidro. Budal noto. Budal ki Sluku bathok. Yo, pecinta waroke siapkan goyangnya. Bathoke hello. Siropo menyang selo. Leole payung mundowo. Tak sedih lomba. Wong mati ora obah. Iki melas waroke iki saiki. Yen obah mateni bocah, yen urip golek duwe. Yo yo yo. Sentate to. Yo. Allahumma sholli ala Muhammad
Piye Des? Piye wis saya, Bro? Piye Des? Wis. Iya. Digoyangke meneh opo wis Des? Ya kok sik kok percuma le dicopot Iya. kok. Iya wis tuntaske sisan. Engko ben diopeni karo Pak Dut tok wis to. Wis. Wis tenang ae. Tenang ae. Wah, elek. Ora dadi wis ngono kuwi yo Wes. apik Aja. ganteng ganteng kok Des gambleh to ireng ya Yo, apa Mbak Rindi? Klono sewandono raja muda ing Ponorogo Siyoga ing yuda nah wis Des Ade. Tak kira kan jomblo bu Mas terus wae. Des kowe iki ra masake karo Mbah Tung lho Des kowe kira sembrono piye Alfamart ki jan piye iki lho Alfa iki lho malah kok wong treol iya kancane Kowe ra ngerti Mbah Kung. piye Kowe wong wuduneng. kok iya malah ana sing lucu neh Apa? iki Kenapa? piye iki malah koyo kelip angkong tamat mati wah koyo gua angkong Ya itu karakter. beda-beda Beda-beda. saya beda Nyapo. heeh wis to wis do kembringet to pras Lah wong awak wis umek ngono. Rika wis ada di urung. Ya nek ora rupane prasa itu rasane. Lucu rupane. Iya. Rek jokete mau niat blas. kabutan bakso Des pras Des Iki padha aku awake, padha wae. Kita padha. iya Lemu kowe sithik. Ayo. warok kok Des warok kok sak biting-biting ngono to Des Ayo paling gedhi iki kok. Ki apa? Bian. Apa? Rambut tok sak awak gendruwo iki. nek ki burine tatonan lho Des gigire tatonan lho jajal delokan Lho kuwi. Ya sing jenenge brewok ya ngono kuwi. Hah? Brewok. Rebut. Rebut. Lah Wis. Ayo. Awak dhewe gek ana babak terakhir wae. Ya wis. wis do saya to. Wis saya urung.
Wedan, kayak gon bakung kok mebul. Gon bakung. Hei, Satene wis mateng, kowe iki mengandung asap. Iya. Dilone metu jine lho. Ayo. Saya. Kowe ngerti ora mbak kok ngono? Napa? Busine kobong sing ngisor. Oh iya. Dadi nguap. Oh iya ki ngupil gon Jal, bakung. didelok busine sing ngisor kuwi. Ayo wis ngupil. Ayo, suwili to. Wis ngupil. Yo. Saya. Yo, waktu nak Yo, balik. yo, mlebu. Bari. Proses sak semaput. Wis ngerti. Iya. Yo. Ayan met. Komet randi boloy met.
Des, saurunge kok salto. Ini ada satu pengumuman bahwa tadi ketika ada insiden di sebelah kiri panggung ada yang kehilangan HP merek Oppo. Bagi pemirsa yang merasa menemukan atau mengetahui keberadaan HP Oppo tersebut, mohon dengan kesadarannya untuk menyerahkan ke panitia atau bisa diserahkan ke panggung. Tapi ojo kebalian Des, diparingke ingkang kagungan. Yuk langsung salto. Yo Des yo. Wah Yo. Wah sa untuk Mas Ades. Yo. Yeah.
Jik, nah, wis, awak dhewe tugase rambung met. Ayo, ayo. Nek wis rambung ki mas. Nek wis rambung. Marep rene. Oh iya. Pamit karo Mas Pengantin Dwi nih. karo Mbak Fitri. Nggih. Nggih. Kentung kolong Deng deng Tukang para pamiyar sedaya. Kula gerwang seliki ibu yai. Mboten sarepot-repot 200.000 mawon. Wis raga-raga kanthong. Kebal duit. Iya. dompete kandel Larang wis ra keblok. Meneng enak bayare. Ayo matur suwun. Peluru dhewe. kawula Racur. kula mboten meksa ning nek ora kula gebranget-banget Saya tak dongaken muga-muga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. langgeng Kembali pahloh jinawi. enggal oleh ndok Matamu meteng matur. Nek ra ngene iki gak oleh. ae setor ora iki Atur suwun. Suwun. matur suwun pokoke selamat bahagia mun Lumayan met jengkelitah sedina oleh 50.000 lumayan. setor karo ora Yo biasa. ning kene iki plecite akeh apa maneh kuwi Awak dhewe iki Konyol. nek ora setorono heeh sing mburi ki dungane elek. Milalati. berarti Monggo Kanjeng Mami pun. ndoro ibu Wis. Wis ra apa-apa malih ora Wis dhewe ra oleh. ya Nggih nyuwun pangapunten ben oleh atur kula mboten perak ning atine panjenengan. lan ugi kelakuanku kok saya kethek kula nyuwun ngapunten Kelahiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan aplaus yang meriah buat kita Mbak Indonesia. Indo